Mukasyafa itu menyingkapkan sesuatu yang untuk orang lain tidak bisa lihat, Kanjeng Nabi bisa melihat. Misalnya wong iku munafik atau tidak, orang lain tidak akan ada yang tahu. Sahabat pun tidak tahu. Hanya Kanjeng Nabi yang tahu. Itu mukasyafah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Fa'lam waffaqana Allah wa iyyak. Annahu sallallahu alaihi wasallam la yasihhu wa la yajuzu alaihi alla yuballigh. Wala ayu khalifa amra rabbih wala ayu syirika bih wala yatakawwal ala Allahi ma la yahib aw yaftari alaihi aw yudilla aw yahtim ala qalbih aw yuhtam ala qalbih aw yuti'ul kafirin. Fa'lam mongko ngerti sira wafaqana Allah muga-muga nulungi ing kita sapa Allah Gusti Allah wa iyyaka lan ya sira. Amin sallallahu alaihi wasallam. Ngerti ya sira ing annahu setune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku layasihu ora kena, ora iso wala yajuzu lan ora kena alaihi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa Allah yubaligha yen ta ora nyampeake misi sing saka Gusti Allah. Kanjeng Nabi itu diutus sebagai mubaligh, menyampaikan risalahnya Allah kepada manusia. Tidak mungkin dan tidak boleh Kanjeng Nabi tidak menyampaikan. Wala ayu khalifa amra rabbih lan ora sah, ora kena, ora wenang, ora mungkin apa ayu khalifa yen to nulayani sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam amra rabbih ing perintahe pangerane Kanjeng Nabi. Bala ayu syirika meneh iki nemen, bala ayu syirika lan ora yen to nyekutakake sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bi kelawan Allah wala yatakawwala lan ora gawe-gawe omongan sapa Kanjeng Nabi ala Allah ing atase Gusti Allah ngandakno sing ora mesak mestine ngomong-ngomongake sing ora bener maing barang layu hibbu kang ora demen sapa Allah. Au yaftaria utawa yen to gawe-gawe ora dikandakno ya su gawe-gawe sapa Kanjeng Nabi alaihi ing atase Gusti Allah taala. Au yudillah ta ora mungkin Kanjeng Nabi ku nyesatno. Au yuhtama utawa Kanjeng Nabi disikeng dadi gak iso mikir apa-apa disikeng dicap apa ala qalbi ing atase manahe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Au yuti'a ora mungkin Kanjeng Nabi itu ayuti'a yen to naati nuruti sapa Kanjeng Nabi al kafirina ing wong-wong kafir. Ayat-ayat sing dikemukakan kemarin lain asyrakta la yahbaton amaluka. Bukan Kanjeng Nabi syirik. Kan. Wa in tuti aksaroman Kanjeng Nabi ya mungkin yudilluka an sabilillah wa yasha
yakhtim ala qalbi. Ya mungkin Kanjeng Nabi Gusti Allah taala ngelak nyiking manahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana ayat wa illam taf'al fa illam taf'al fama ballaghta risalatahu. Mongko ora nyampekno sira risalahe Allah. Terus dawuh Gusti Allah ittaqillah wala tuti al kafirin wal munafikin. Ini semua kan tidak. Kanjeng Nabi tidak mungkin itu semua. Laya juzu alai bahwa tidak menyampaikan misinya juga tidak mungkin. Nulayani perintah Gusti Allah pangerane ya gak mungkin syirik apa meneh. Gawe-gawe gak. Disiking manae ya gak mungkin. Lah terus piye kok ana ngendikan kaya ngono mau? Lakinnallaha yassara amrahu bil mukasyafah. Angin tetapi ini Gusti Allah taala iku nggampangake ya Allah taala amrahu ing perkarane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bil mukasyafati kelawan mukasyafah. Mukasyafah itu menyingkapkan sesuatu yang untuk orang lain tidak bisa lihat, Kanjeng Nabi bisa melihat. Misalnya wong iku munafik atau tidak, orang lain tidak akan ada yang tahu. Sahabat pun tidak tahu. Hanya Kanjeng Nabi yang tahu. Itu mukasyafah. Wal bayan lan keterangan fil balagh lil mukhalifin ing dalem menyampaikan lil mukhalifin marang wong-wong sing padha nulayani wa anna iblaghahu illam yakun bihadza sabil lan setune anggone menyampaikan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan risalah itu illam yakun lamun ora ana ya iblaghu bihadzi sabil kelawan iki jalan wa ka'annahu maballagh mongko kaya-kaya setuhune Kanjeng Nabi ku maballagh ora nyampeake nek gak ngene berarti kowe ndak nyampaikan bukan berarti Kanjeng Nabi tidak menyampaikan risalahnya Allah taala tapi risalahnya Allah itu harus dilakukan secara ini. Kalau tidak secara ini berarti kamu tidak menyampaikan. Itu maksudnya orang kok Kanjeng Nabi orang nyampaikan itu tidak. Fatayyaba nafsahu mongko bagusake sapa Allah nafsahu ing awak dhewe ne Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa qawalan nguwatake sapa Allah qalbau ing atine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biqaulihi kelawan dawuhe Gusti Allah taala wallahu ya'simuka minan nas utahe Gusti Allah iku ya'simuka njaga ngreksa sapa Allah ka ing sira minan nasi saking manusa ya. Jadi semua itu difirmankan Allah kepada Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam itu untuk memudahkan urusannya Kanjeng Nabi dengan menjelaskan bagaimana cara menyampaikan risalahnya Allah. Dawuh-dawuh mau sing kemarin diterangno fa iyyasaillah yakhtim ala qalbik wa illam taf'al fama ballaghta risalatahu saterusé. Wa amma qaulu ta'ala walau taqawwala alaina ba'dal aqawil al-ayah wa qauluhu idzan la'adzaqnaka di'fal hayati wa di'fal mamat fa ma'nahu anna hadza jazaa'u man fa'ala hadza
wa jazauka law kunta mimman yaf'aluhu wa huwa la yaf'aluhu. Ya, ana dene dawuh Gusti Allah taala, walau taqawwala alaina ba'dal aqawil lamun gawe-gawe sira alaina, ngomong tidak difirmankan Allah tapi diomong-omongkan itu firman Allah. Alaina itu rusine nggone Gusti Allah. Walau taqawwala alaina ing atase panjenengan ingsun ba'dal aqawil. Itu ancaman seolah-olah Kanjeng Nabi kok bisa taqawwala. Wa qaulu idzan la'adzaqna kadifal hayat. Sampai begitu ancamane Gusti Allah akan memberikan apa? Cicipan difal hayati wa difal mamat. Jadi berat sekali. Itu piye maknane? Fa maknahu mongko utahe maknane dawuh Gusti Allah iku mau. Iku anna hadza setuhune iki la'adzaqna dzifal hayat wa dzifal mamat itu artinya dihukum siksaan yang 2 kali lipat di dunia maupun di akhirat. Dzifal hayat wa dzifal mamat. Maknane itu anna hadza setuhune iki nyicipake dzifal hayati wa dzifal mamat iki iku jazauman iku walese wong fa'ala hadza kang nindakake ing iki apa taqawwala ala Allah taqawwala ala Allah walau taqawwala alaina ba'dal aqawil ndak usah seluruhnya ba'dal aqawil sebagian aja itu hukumannya dzifal hayat wa dzifal mamat. Jadi maknane ora kok Kanjeng Nabi tapi jaza man fa'ala. Siapa saja yang taqawwala ala Allah itu walse itu dicicipkan siksaan dzifal hayati wa dzifal mamat. Man fa'ala hadza wa jazauka yen walesmu iku Muhammad maksude lau kunta lamun ana sira iku mimman termasuk wong fa'al yaf'aluhu kang nindakake ya man hu ing hadza wa huwa kali utahe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku la yaf'aluhu ora nglakoni ora nindakake sapa Kanjeng Nabi ing haza. Itu ancaman untuk orang yang taqawwala 'ala Allah. Termasuk Kanjeng Nabi kalau Kanjeng Nabi ya taqawwala. Padahal Kanjeng Nabi tidak taqawwala. Walhasil itu ancaman untuk selain Kanjeng Rasul. Karena Kanjeng Rasul jelas tidak. Kanjeng Rasul jelas tidak taqawwala 'ala Allah. Jadi taqawwala Allah itu Gusti Allah orang ngendika ngene mbok kowe ngomong ngendika ngene Allah berfirman karanganmu dhewe ku taqawwala. Siapa yang melakukan itu akan dicicipkan dzifal hayati wa dzifal mamat siksanya. Ya, termasuk Kanjeng Nabi Muhammad, jazauka Muhammad kalau kamu melakukan itu. Kalau andai kata, jadi bukan lau itu andai kata. Wa kadzalika qauluhu wa in tuti aktsara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Apa Kanjeng Nabi disesatkan dengan demikian? Mengono dawuh wa in tuti lamun manut sira Muhammad aksara man ing akeh-akeh wong fil ardi kang ana ing bumi yudilluka mongko nyasarake ya aksaru man fil ardi ka ing sira an sabilillah
Gusti Allah sing ngutus, Gusti Allah sing nuduhake dalan, Gusti Allah sing bimbing, Gusti Allah sing paring hidayah kok ngrungokno wong-wong sesat kok. Nah. Iki Kanjeng Nabi apa sesat? Fal muradu ta sing dikersakake dawuh iku mau iku ghairuhu liyane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ora kok Kanjeng Nabi. Kama kala kaya dene dawuh Gusti Allah taala intuti ulladzina kafaru, lamun padha taat sira kabeh, padha manut sira kabeh alladzina kafaru ing wong-wong sing kafir. Ya, artine orang Kanjeng Nabi, wong-wong umate Kanjeng Nabi iku nek apa ngetutno wong akeh ya wis malah sasar ya, sasar. Jadi banyak sekali ayat-ayat Quran yang lahirnya itu menghitopi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada hakikatnya untuk semua orang ya, semua orang. Gampangane ngono. Jadi kayak akimis shalah senajan itu nenggone Kanjeng Nabi, tapi semuanya umatnya semua itu harus menjalankan jenengno salat itu. Wa qaulu fa iyyasha'illah yakhtim ala qalbik. Lamun ngersake sapa Allah Gusti Allah yakhtim mongko nyiking ngelak, jadi tidak bisa apa-apa lagi. Ala qalbika ing atase atira. Wa qauluhu lan dawuh Gusti Allah la in asrakta, lamun syirik sira layah batonna yakti bakal sia-sia muspro tenan apa amaluka amalira. Wa ma asbah lan barang kang nyerupani qaulu ta'ala iki fal muradu ta kang dikersakake iku ghairuhu liyane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa anna hadhihi lan setune iki iku haluman asroka, kondisine keadaane wong sing nyekutake Gusti Allah. Jadi wong-wong sing nyekutake Gusti Allah ora iman iku ngamale sia-sia. Ketoke kaya sedekah tapi ora sedekah wong dene krana liyane Gusti Allah. Nalika aweh itu krana liyane Gusti Allah. Kaya sing wingi sak terangno. Dadi lain asrakta tayahbatanna amaluka. Itu orang Kanjeng Nabi ngono wis karuan wong utusane Gusti Allah, kekasih Gusti Allah nyekutokno iku piye. Beliau diutus juga antara lain untuk mencegah orang-orang tidak mensekutukan Allah. Jadi sudah tidak mungkin. Orang-orang itu yang tak diberitahu kalau ngantek syirik ngamalmu percuma ngono ae. Jadi sing dikarepno ghairu. Wa nabi utai Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku la juzu. Ora kena alaihi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa haza iki. Kanjeng Nabi kok atine disikeng itu ya ndak mungkin. Kanjeng Nabi kok nyekutokno Gusti Allah ya ora mungkin. Wa qauluhu ittaqillah wala tuti'il kafirin. Ittaqillah, Kanjeng Nabi didhawuhi kon takwa. Iku piye? Kanjeng Nabi itu takwa-takwane wong ya Kanjeng Nabi itu. Orang yang paling takwa adalah orang yang paling mengenal Allah taala. Dan siapa yang paling mengenal Allah melebihi Kanjeng Nabi? Tidak ada. Kanjeng Nabi wis tahu ketemu dhewe jadi langsung. Kalau kita kan masih kepercayaan Kanjeng Nabi sudah bukan hanya yakin tapi ainul yakin, hakul yakin. Jadi
Nek didhawuhi ittaqillah, ana dawuh ngono sih. Ittaqillah. Takwa sira Allah ing Gusti Allah. Wala tutik lan aja manut sira al kafirina ing wong-wong kafir. Palaisa fi mongko ora ana fi ing dalem dawuh iku apa annahu setuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam atau ahum naati wong kafir ora ngono kaya kowe dolanan kowe lagi dolanan iku aja ngetutno wong-wong iku padha kowe lagi ngetutno wong nek Kanjeng Nabi ora palaisa fi annahu ata'ahum. Bukan Kanjeng Nabi lagi ngentutno wong kafir terus dilarang Gusti Allah wala tutik al kafirin gak. Aja ngentutno wong kafir gak. Kanjeng Nabi ora kafir. Wallahu yanhahu amma yasha. Tai Gusti Allah iku nglarang ing Kanjeng Nabi amma saking barang yasau kang ngersakake Allah. Bayak muluran perintah sapa Gusti Allah ing nabi bima kelawan barang yasau kang ngersakake Gusti Allah. Kama qala wala tatrudil ladzina yad'una rabbahum ya. Takwa nah sak kersane Gusti Allah. Sapa wae didhawuhi apa ae terserah Gusti Allah Maha semau gue. Murid Gusti Allah murid Maha semau gua. Nabi sing takawane kaya ngono kok dikongkon takwa ya ben. Gusti Allah kok kono. Gusti Allah sapa ora kuwe tok sing didhawuhi Gusti Allah. Kanjeng Nabi didhawuhi Gusti Allah ittaqillah. Apa gak oleh? Pangkat apa? Gusti Allah gak oleh muni ngono ambekan utusane. itu Gusti Allah iku yanha apa ya'mur ya mai amma yasha tak kersane Gusti Allah. Kama kala kaya dene dawuh sapa Allah taala wala tadrut lan aja ngusir sira. Alladzina yad'una rabbahum ing wong-wong sing padha nyembah rabbahum ing pangerane. Wa makana taradahum sallallahu alaihi wasallam lan ora ana sapa Kanjeng Nabi ku taradahum kok ngusir sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hum ing alladzina yatuna rabbahum ndak mungkin. Kanjeng Nabi enggak pernah ngusir wong sembayang terus gak oleh karena mulai sembayang gak mungkin itu gak mungkin. Wala kana minadz-dzalimin lan ora ana sapa Kanjeng Nabi minadz-dzalimin akhire ayat iki wa minadz-dzalimin. Wong sing ngusir larang-larang wong ibadah ning Gusti Allah taala ini. Itu seperti dawe mu'alif menyampaikan dulu pendapat-pendapat ulama tentang ayat-ayat yang lahiriahnya, zahirnya bertentangan dengan pernyataan ismatur Rasul sallallahu alaihi wasallam, keterjagaannya Kanjeng Rasul dari kekurangan dan kelemahan, seperti sudah diterangkan. Tapi beliau juga akan menyampaikan pendapat beliau sendiri. Nah, sekarang ini Ra'yul Mu'allif, pendapatnya mu'allif sendiri ini. Kalau tadi menyampaikan pendapat-pendapatnya ulama-ulama. Sekarang Ra'yul Mu'allif, dari pendapatnya Said Muhammad sendiri. Wa qad zahara li ra'yun akhar fi makna hadhil ayat. Asa ayakuna sawaban insyaallah. Wa qad zahara lan teman-teman pertelali kedue ingsun
apa ra'yun akhar, pendapat lain. Beliau punya pendapat lain fi makna hadzil ayati ing dalem maknane iki ayat. Kemarin kalau ulama-ulama itu kan berbeda pendapat mengenai tafsirnya ayat-ayat yang zahirnya bertentangan dengan pernyataan bahwa Allah itu menjaga Kanjeng Nabi dari kekurangan dan kesalahan. Said Muhammad mempunyai pendapat sendiri yang lain. Asa mbok menawa ayakuna yen ta napa ra'yun akhir ku iki sawaban bener. Insyaallah amun ngersakake sapa Allah Gusti Allah. Piye pendapat lainnya? Beliau itu bagaimana? Wa huwa utai ra'yun akhar ku iku anna hadzil ayati setune iki ayat, sekali lagi ayat-ayat yang kemarin itu yang zahirnya menunjukkan Kanjeng Nabi itu tidak terjaga. Bangsane nek kowe syirik ngene, nek kowe anu iku berarti kowe ora menyampaikan. Itu kan kelemahan-kelemahan semua zahirnya dan sudah dijelaskan dengan berbagai perbedaan oleh para ulama-ulama yang tadi itu. Sekarang pendapatnya Said Muhammad sendiri. Anna hadzil ayat setuhune iki ayat yumkinu iku mungkin apa anqasimaha yen to bagi kita ha ing ayat ila kismain maring rong dumduman. Beliau memerinci ayat-ayat yang lahirnya bertentangan dengan pernyataan Gusti Kanjeng Nabi ku maksum dari kelemahan dan kekurangan, itu bisa dibagi dua. Menurut saya dibagi dua. Kismun yatadammanu nahyahu sallallahu alaihi wasallam an fi'li umurin la tasihhu nisbatuha ilaihi. Ayat-ayat dibagi menjadi dua. Yang pertama, kismun satu bagian, utai sebagian itu yatadammanu mengandung mengku ya kismun nahyahu ing nglarang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam an fi'li umurin saking melaksanakan perkara-perkara la tasihhu kang ora patut rasa apa nisbatake umur ilaihi marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La takun nanna minal mumtarin, itu tidak mungkin. Larangan kepada Kanjeng Nabi wala takun nanna minal mumtarin. Kamu jangan sekali-kali menjadi orang yang ragu-ragu. Ragu-ragu itu merupakan cacat itu. Nabi kok ragu-ragu. Tidak ada. Ini satu bagian contohnya itu. Satu bagian adalah yang mengandung larangan Gusti Allah terhadap Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, melarang melakukan sesuatu atau beberapa hal yang itu tidak pantas dilakukan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dinisbatkan ragu-ragu. Wala takunu minal jahilin. Enggak mungkin Kanjeng Nabi bodoh, itu enggak mungkin. Bangsa gitu-gitulah. Ini yang nomor satu, kismun itu. Jadi larangannya kan Gusti Allah terhadap Kanjeng Nabi melakukan hal-hal yang tidak pantas dinisbatkan kepada Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Seperti ragu-ragu, syirik, bodoh, segala macam itu enggak mungkin semua. Wa kismun, satu bagian lagi, ya tadammanu iftiradu wuqu' asya'in minhu,
Sing sebagian iku ya tadammanu mengku mengandung iftirad ya tadammanu iftirada wuqu'i asya'in minhu perkiraan diparil perkiraan terjadine sesuatu terjadine pira-pira hal pira-pira perkara mengandung perkiraan terjadinya pira-pira perkara minhu sange Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam lataliku sing ora patut asya mau perkara-perkara mau bimakomihi kelawan makome kedudukane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada dua yang akan dibahas oleh mu'alif ini. Jadi lebih rinci, mu'alif itu akan menyampaikan pendapatnya tentang ayat-ayat yang lahirnya itu mengesankan Kanjeng Nabi ada kekurangan dan segala macam itu. Dibagi menjadi dua. Yang satu adalah dawuh-dawuh Gusti Allah yang melarang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melakukan hal-hal yang tidak pantas dinisbatkan kepada Rasulullah. Jangan kamu termasuk orang yang bodoh. Jangan kamu termasuk orang yang ragu-ragu. Itu masuk bagian yang pertama. Yang bagian yang kedua itu mengandung kemungkinan-kemungkinan terjadinya sesuatu yang tidak pantas. Yang tidak pantas, tidak sesuai lah dengan kedudukan Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Al-qismul awal yang pertama ini. Al-qismul awal utawi bagian yang pertama. Qismun yatadammanu nahyahu sallallahu alaihi wasallam an fi'li umurin huwa ab'adun nasi anha. Bagian ini mengku nahyahu ing ngelarang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam an fi'li umurin saking nindakake pira-pira perkara wa kang utahi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ab'adun nas luwih adoh-adohe manusa anha saking umur. Masa Kanjeng Nabi bodoh? Tidak mungkin. Wala yutasawwaru abadan lan ora iso dibayangno abadan selawase apa suduruha munculnya umur minhu saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seperti keraguan-raguan itu sama sekali. Mungkin ada orang yang ragu-ragu, mungkin malah banyak yang ragu-ragu tentang akhirat, tentang segala macam ya. Tapi Kanjeng Nabi adalah orang yang paling tidak masuk akal ragu-ragu. Beliau yang membawa risalah itu sendiri. Dan tidak bisa dibayangkan selamanya Kanjeng Nabi sampai melakukan hal-hal itu. Bahkan balayu tasawwaru balik ora iso digambarake apa suduruha munculnya umur iku miman saking wong wa kang utahi man iku aqallu minhu sing luweh kidik minhu tinimbangane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apane makome bahkan orang yang berkedudukan di bawah Kanjeng Nabi saja sekabat misalnya itu tidak mungkin ragu-ragu, tidak mungkin bodoh di bawahnya Kanjeng Nabi saja tidak mungkin, apalagi Kanjeng Nabi. Wa yadkhulu tahta hadzal qis termasuk masuk di bawah bagian yang pertama ini apa al ayatu
pira-pira ayat al mutadamminatu sing mengandung amrahu ing merintah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bi fi'li ma kelawan nindakake barang wa kang utahi Kanjeng Nabi iku muttasifun persifatan bi kelawan ma. Kanjeng Nabi didhawuhi menyampaikan risalah. Kok iku wis sifate Kanjeng Nabi, tabligh itu termasuk sifate. Ada itu termasuk ismul awal juga ini. Wa mutahaqqiqun bi fi'lihi lan nyata-nyata bi fi'lihi kelawan nindakake ma. Jadi ada ayat yang kesannya itu memerintahkan Kanjeng Nabi melakukan sesuatu yang sudah menjadi karakternya Kanjeng Nabi sendiri. Mutahaqqiqun bi fi'lihi dalat al-barahinu as-sati'ah nuduhake apa bukti-bukti as-sati'atu kang cetha wela-wela wal adillatu lan dalil-dalil as-sahihatu sing sahih min siratihi saking sirahe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, biografine Kanjeng Nabi, riwayat hidupe Kanjeng Nabi, sirah itu. Wa halatihi lan keadaane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, annahu satuhune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku muttasifun bersifatan biha kelawan sifat-sifat memang. Mutasifun biha kelawan sifat-sifat yang dikemukakan tadi. Ma itu loh. Ma huwa mutasifun bihi. Kulal ittisab kelawan sak bener-benere persifatan. Mutahaqqiqun tur nyata-nyata kulal tahaqquqi banget-banget nyatane qablan nubuwati sadurunge kenabiane, malah sadurunge kenabiane Kanjeng Nabi sudah persipatan sudah ada pada Kanjeng Nabi. Ini Kanjeng Nabi mbok kongkon amanah, ya, ada ayat supaya Kanjeng Nabi amanah. Amanah bagaimana sebelum jadi Nabi, Kanjeng Nabi sudah dijuluki Al-Amin. Ya ada sifat-sifatnya Kanjeng Nabi yang melekat dalam diri Kanjeng Nabi, bahkan melekatnya sebelum nubuwah. Kok diperintahno, ada ayat-ayat yang kesannya memerintahkan itu termasuk bagian Qismul awal ini. Nanti akan dibahas itu. Fahiyya utai sifat-sifat maumin muqtadayati akhlaqil azimah, termasuk tuntutan-tuntutane pekertine Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam al azimati sing agung wa samailihi lan karakter-karaktere Kanjeng Rasul al karimati kang mulya. Gimana kalau ada ayat yang lahirnya itu seolah-olah Kanjeng Nabi diminta untuk melakukan sesuatu yang itu sebetulnya sudah menjadi ciri-cirinya Kanjeng Rasul sendiri. Ongkon amanah, ongkon jujur, itu piye? Warai pendapatnya Said Muhammad. Warai utai pendapat ingsun. Fi hadzal qismi dalam iki bagian yang pertama tadi itu minal ayat saing pira-pira ayat huwa utawi ra'i iku annal maqsuda minha
setuhune kang dimaksud minda saking ayat iku dakwatuhu dakwahe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ilal istimrari maring melanjutkan nerusake ala sabat yang ngatasé tetep kokoh alamah wa alai ngatasé barang wa kang utahi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaihi kuwi ngatasé ma sawaun fi manuhiya an fi'li diddi padha uga iku padha uga fi manuhiya ing dalem barang kang dilarang Kanjeng Nabi an fi'li diddi saking nindakake kosok wang sulema mimma ja'an nahyu nyatane barang kang tumeka apa nahyu larangan an fi'lihi saking nindakake ma au fima utawa ing dalem perkara umira kang diperintahno ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi fi'lihi kelawan nindakake ma mimma nyatane barang ja'al amru kang tumeka apa perkara bi fi'lihi kelawan melaksanakan ma. Jadi wong Kanjeng Nabi itu kan mesti orang yang bukan hanya takwa tapi paling takwa. Tapi kok didhawuhi Gusti Allah Taala ya ayyuhan nabi ittaqillah. Itu menyuruh Kanjeng Nabi, perintah Kanjeng Nabi sesuatu yang sudah menjadi karakter Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu sudah takwa. Diperintahno itaki. Lah nek kowe sing ditakwa ya pantes ah. Ini Kanjeng Nabi ya. Maka itu butuh keterangan. Keterangan ya Said Muhammad itu begitu. Itu maksudnya itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam didhawuhi untuk istimrar ala sabat. Apapun yang terjadi harus tetap takwa itu cekel terus. Jangan sampai dilepaskan. Ya. Amsilatu zalik utawi ini contoh-contohnya. Contoh-contohnya mengkono-mengkono ayat sing bagian kismul awal. Yang lahiriahnya itu menyuruh Kanjeng Nabi sesuatu yang sudah menjadi kerjaannya Kanjeng Nabi, gampangane ngono. Wis dadi gaweane Kanjeng Nabi kok didhawuhi. Wis dadi karaktere kok diperintahkan. Ini bagian yang pertama. Contohnya apa? Qauluhu ta'ala ya ayyuhan nabiyyu taqillah. Nah iki ya mau tak kandhano. Nabi ittaqillah, takwa sira niku Gusti Allah. Wa qauluhu lan dawuhe Gusti Allah taala khuzil afwa wa'mur bil urfi wa'rid anil jahilin. Kul ngalapo sira al afwa ing gampangan. Jadi aja njlimet, aja petentengan, sing gampangan ae. Nek kira-kira rapati ora pati prinsip ya sudahlah gitu. Itu aku itu gampangan. Enggak apa-apa. Nah Kanjeng Nabi kan gitu. Kanjeng Nabi itu memang begitu sifatnya dari sebelum nubuwah juga gitu. Gampangan Kanjeng Nabi. Ana wong utang Kanjeng Nabi betul sakit bayar, ya wis ora rasa mbok pikir. Enak. Mun niki gadah kesalahan ya wis tak ngapura. Khudil afwa. Lah kok diperintahno iki contone. Kanjeng Nabi itu sudah ngono kuwi karaktere, gampangan. Ana wong utang ya ndagakinan gampang banget.
Njaluk ngapura ya gampang ngapura. Njaluk duit gampang maringi. Gampang. Wa'mur bil urfi lan perintah sira bil urfi kelawan bagus sesuatu yang dikenal sebagai sesuatu yang baik itu urf. Bahasa lain dari ma'ruf, amar ma'ruf, amar bil urfi. Ya. Semua orang mengatakan bahwa itu baik, itu perintahkan. Ngon salat, ngon apik karo tangga, ngon apik karo dulur, itu perintah ma'ruf. Nah itu sudah jadi lakune Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu ceriwis dalam tanda kutip. Iki lho lakoni, iki lho aja ngono, aja ngono. Nanti disebut oleh Imam Busiri Nabi Yunal Amirun Nahi. Nabi Yunal Amirun Nahi. Nabi Yunal Amirun Nahi. Nabi kita yang suka merintah baik dan melarang yang buruk. Itu wis lakune Kanjeng Nabi. Wa arid lan mengoso sira, artinya abaikan sajalah, jangan gubris anil jahilina saking wong-wong sing bodho-bodho. Kanjeng Nabi itu sudah begitu, tidak pernah Kanjeng Nabi itu ngeladeni orang-orang yang bodoh-bodoh itu. Karena Kanjeng Nabi sudah tahu orang ngeladeni wong bodoh itu wong dadi bingung sing bodoh sing endi. Ngono ya. Kowe kok ngladeni wong edan, ya berarti wong terus bingung sing edan kowe apa ndekne. Mulane aja kowe dibuli kok mbok ladeni. Seneng ndekne. Aja ladeni wa arid anil jahilin. Abaikan. Ini sudah lakune Kanjeng Nabi, karakternya Kanjeng Nabi, tapi diperintah. Makanya ini contohnya mau. Ini yang kismul awal, memerintahkan Kanjeng Nabi sesuatu yang sudah menjadi lagiane Kanjeng Nabi, karakternya Kanjeng Nabi. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffar wal munafikin. Kanjeng Nabi kok didhawuhi, Nabi jahidil kufar, lawan, berjuanglah kamu. Berjuang melawan al kufar, wong-wong sing kafir, wal munafikin dan wong-wong munafik. Itu sudah dilakukan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu kan Kanjeng Nabi gawe iku pancen. Berjuang untuk mengkikis kekafiran dan kemunafikan. Layam bagi menurut mu'allif iki layam bagi ora prayoga apa ayyufhama min hadzal ayat saking iki ayat apa annahu satune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku lam yakun ora ana Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam min qablu sadurunge ayat iki ora ana iku ya'khudzu bil afwi, ora gawe Kanjeng Nabi bil afwi kelawan laku gampangan mang wa ya'mur bil urfi wa ya'mur lan perintah bil urfi kelawan kebaikan. Walam yakun lan ora ana Kanjeng Nabi muttaqiyan takwa. Hasya wakala. Tangeh lamun bakal lan ora mungkin. Bal inna hadzal ayati wa amsalaha al amru fiha laisa lil ibtida awil insya wa innama huwa lil istimrari alal halil ladzi huwa alaih. Ya, dawuh mau. Balik inna hadzal ayati satune iki ayat wa amsalaha
lan sepadane iki ayat iku al amru perintah fiha utawi perintah. Jadi iku utawi bal inna hadzal ayat wa amsalaha iku al amru utawi perintah fiha ing dalam ayat-ayat iki iku laisa ora ana apa al amru fiha ora ana iku lil ibtidai kanggo permulaan pangandikan awil insya utawa mergo insya insya itu menciptakan membuat jadi kowe wis kowe urung nglakoni iki terus dikongkon kowe gak sembayang terus lho kok gak sembayang kowe sembayang itu insya. Nah ibtidah itu dari awal sembayang akan insya. Mana? Iki uga ibtidah ora insya. Dawuh khudil afwa wa'mur bil urfi larangan a'rid anil jahilin ittaqillah jahidil kufar. Lah terus napa? Wa innama huwa angin pestine huwa ya amar ning kono iku lil istimrar kanggo istimrar keberlanjutan waya nerusno takwa terus khuzil afwa terus istimrar alal hal ing atase kondisi alladzi huwa kang utahe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku alaihi ing atase ladzi kondisi mau wal baqa'i lan tetep alal wasfi ing atase sifat alladzi huwa kang utahe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bihi kelawan ladzi wasf Faka'annahu mongko kaya-kaya setuhune Allah Ta'ala iku yaqulu dawuh Gusti Allah Ta'ala ya ayyuhan nabiyyu nabi istamirra lanjutkanlah nerusno sira ala taqwaka ing atase takwa ira wastamir lan terus nerusno sira ala khuluqika azzaki ing atase pekertira sing bagus gampangan perintahno sing apik-apik ora ngladeni wong bodho ya wastamir ala khuluqika zaki bayane minal akhdhi bil afi nyatane kelawan gawe bil afi kelawan gampangan wal amrilan perintah bil urfi kelawan apik wal i'radilan mengabaikan anil jahilina saking wong-wong sing bodho-bodho wa mujahadatil kufar lan melawan memperjuangkan lawan wong-wong kafir. Jadi aja mbok manani itu Kanjeng Nabi itu sadurunge tidak demikian. Ittaqillah ku sadurunge Kanjeng Nabi urung takwa. Idawi khuzil afwa sadurunge Kanjeng Nabi ora gampangan ngono gak. Didawi jahidil kufar tak durunge ora mujahadah, ora jihad melawan orang kufar tidak. Tapi untuk agar Kanjeng Nabi tetap kokoh meneruskan perjuangannya terus dalam ketakwaan yang Gusti Allah, terus dalam akhlaknya yang mulia,
seperti mengambil gampangan itu wa'mur bil urfi tadi. Kenapa dimaknani begitu? Zalika utai mengkono mau, kenapa tidak boleh kita memahami sebagai koyok lumrahe perintah. Nek perintah kowe dikongkon takwa iku mergo kowe durung takwa. Durung takwa. Ittaqullah mulai balik khatib muni ngono terus iku mergo jamaah durung takwa tenanan. Mulane ana tuqati. Ittaqullah tuqati. Takwa ukur-ukur tok. Kenapa dimaknani begitu? Dzalika li annahu sallallahu alaihi wasallam. Karena setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku mutasipun sudah bersifatan bihadzil ausafi kelawan iki sifat. Kanjeng Nabi ku wis takwa, bahkan takwa-takwane manusa. Wis akhdhul afwi wal amru bil urfi wal i'rad anil jahilin. Wis mujahid fisabilillah alal kufar. Wis kabeh iku mutasipun bihadzil ausaf wa mutahaqqiqun biha lan nyatakake biha kelawan hadzil ausaf. Orang tahu semua Kanjeng Nabi, takwanya, akhlaknya, perjuangannya. Bal inna ba'daha, bahkan bal inna ba'daha setune sebagian hadzil awsab iya ba'duha iku min sifatihi, termasuk sifat-sifate Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sifatihil khuluqiyah yang bangsa pekerti alati istahara biha, alati istahara kang misuwur kondang masyhur sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam biha kelawan lati sifat qoblal bi'tsati sadurunge kautuse Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi ada ittaqillah khuzil afwa sak teruse iku mau sifat-sifat Kanjeng Nabi Muhammad, tapi kok diperintahkan. Maka dimaknani seperti tadi, maknanya adalah istimrar untuk melanjutkan. Karena ada bahkan yang itu sudah menjadi sifatnya Kanjeng Nabi sebelum bi'tsah. Seperti gampangan barang itu Kanjeng Nabi sebelum bi'tsah, belum jadi nabi, anjing sifatnya gampangan. Amal nganti dijuluki alamin. Fakot kana mongko teman-teman ana sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu iku haliman. Belum bi'tsah, sebelum bi'tsatul Rasul itu Rasul sudah halim. Halim itu Banten maknani aris. Aris itu lapang dada. Liman itu al-afu itu bagian dari halim. Karena tidak suka membalas. Nek jinjak orang dijaluki ngapura wis ngapura karena dadanya jempal. Tidak ada yang membuat beliau marah, tidak ada. Halim. Kariman. Lomo itu Kanjeng Nabi sudah dari dulu kariman itu. Kariman. Bahkan ada penyair yang sampai mubalaghahnya itu apa saja yang kamu minta akan dikasih Kanjeng Nabi. Akan dikasih. Makanya awas jangan sampai minta nyawanya. Itu orang yang paling berharga itulah nyawa.
Kanjeng Nabi tidak ada yang yang berharga untuk diberikan kepada orang lain. Nah, wong kok ngelem lambine dicopoknya pek lomane iku sejak sebelum jadi utusan. Kariman, afuan, suka memaafkan. Dan itu masyhur dalam biografinya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi itu pemaaf. Amiron bil urfi. Suka menyuruh yang baik-baik. Sing rukun ambek kanca, hormati ku wong tuamu. Iku dulurmu aja mbok tukari. Iku tanggamu diapiki. Iku tamumu dihormati. Iku bojomu dimulyake. Bangsa gitu-gitu lah. Itu jenenge amiron bil urfi. Mu'ridun anil jahilin. Mengos artine mengabaikan tidak deni anil jahilin angking wong-wong sing bodho-bodho. Kulal i'radi kelawan sak banget-bangete ikrad ya. Jadi sama sekali lah enggak diopeni. Ana wong ngisoi anune madoni barang wis ora aljil. Itu Kanjeng Nabi sejak dulu. Wa min dzalika wallahu a'lam.